Oh, lah wong kene gelem kok kowe sing ngenyang. Lah iya. Piye to? Dadi wong lanang ki kudu sing lomo, sing tanggung jawab. Kono jawab petok kok, Mbak. Aja mung dijawab tanggungane lali. Lah iya. Malah kaya aku nek bayar bang nitil. Kok jujur lho, Mbak. Aku iki wonge blakas suta bak kotak kok, Dik. Ayo, Mbak. Tak bedil. Deh. Kenapa? Sama ora solipi kok bedil. Sing dibedil kono. Oh iya. Lah iya. Maaf, Mas. Kliru. Kulawe. Ku wale. Bojo loro, mari bojo loro ngegenten duet karo Pak De. Iya. Yeah. Aja Pak De. Eh, masih. Maaf, wis kadung mletre Pak De lah. Ya, ayo atasi kowe, Dik. Aku. Iya. Yeah. Kuat ora? Kuat to. Tunjukkan. Loh, tujuh. Apa? Apa? Anu, Dik, tunjukkan kejantanan. Lure aku ora jantan kok. Mangga, mangga, mangga. Say pena karo kowe iya mah karo dekne lah terus pena ngene pena ngono pena ngene pena ngono nyoh nyoh iya betul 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 aku suka aku suka aku suka I like it Thank you.
Kempling, oke, oke. Tandanya, jalurannya mbaknya kempling. Mister Mendem kempling. Lah iya. Dunung apa piye? Iku anake Pak D. Oh, anake Pak D. Iya. Sing disunatno dek wingi nang. Iya, Mbak. Oke, oke. Joko dek wingi sore sakmono gedene lho, Dek. Pangger berarti ketok to. Rondo kempling. Mbak Wey. Mister Mendem kali perawan Kalimantan. Iya, aduh menok. Laguku kok. Lagumu gak tak berdaya. Mister kok. Mendem apa kempling? Sing di. Sembarang tengah berarti ya, Mister Mendem ae. Rondo kemplingnya diganti. Iya. Piye toh? Ngiras-ngiras. Berarti oh, gak iya. Rondo kempling lo ya? Boten sias nggih. Barang tengah. Berarti mano? Yuk. Mendeme Mas. Kok karo kowe men piye to? Banteng seso tuku beras. Banteng seso tuku beras. Ora tak anggap penting anak bojo wareng. Rasamu namuni nuturi kaya bojone men. Dilengke wae nek wis klengeran ndrasara dhewe.
ora tak anggap penting anak bojo wareg. Rasamu namuni nuturi kaya penyanyi. Ditutke wae wis lak mlengerak ndlosor dhewe. Jemput jare 5000 engko tak gone umbal mulai. Yo ora sida. Sakno mbok sakno. Sakno. Cek, kok kok ketok, Dik. Kok ketok. Eh, dibuka sik. Hoi, hoi. Oh, oke. Aku ah. Gak nyaluk. Perawan Kalimantan. Sing kono lempar, Dik. Perawan Kalimantan monggo cancap Mas Wei. Yo, lir gumanti nggih, gantosan nggih. Yo kene, yo kono, yo kono. Ben padha rasa padha rata. Mangga. Eh, wasik. Kowe lek kono ta? Gage kok. Oh, oke. Perawan Kalimantan. Ayo mbak. Iya. Kalimantan. Iya perawan Kalimantan sih. Gage cepet kok. Eh kok sih ganti tutul sih kok. Cepet ya. Alus ya. Asik. Kelingan perawan aru Kalimantan sing tak sayang sayang nganti kaya wong kedanan thank you.
Sedian cinta ombe sayang ngeling ake naliko bien kenalan. Ati nombo tak reti koyo wong limo wangi wangi. Aku malah belok sering kabeh. Beto kok dipadang kono lho. Iki live streaming kok mbok padakno karo ning kono ya beto. Ya padakno karo kowe ya beto. Lho kok karo aku, Dek? Lah kowe mau. Ning ndi? Dek ning kulino. Lah iya ning karo kowe to. Dalem. Sidaranda niki tak aturi sepindah malih nggih. Pungkasan nggih. Santai le, wajahe sing manis ngono lho, Mas. Lah mbok tinggal sedih lho, Mbok. Mbok tinggal sedih. Jatahe ngono, Dek. Ngono. Ning aku rada melet. Sidaranda pungkasan karo ngeranti dalane ya, Nak ya. Heeh, Mbak. Heeh, kiri-kiri sakake kancane iki gen bunga-bunga ke. Iki sido apa ora? Gak lah. Ya. Sidaranda kene. Iki penak, Mbak. Masuk.
Jodoh-jodohan selawasi Atung Trisno Jodoh-jodohan selawasi Kebujuan bojoan selawase. Aku like penting selawase. Sing penting selawase ya, Mas. I like. Aku lagi iki mbok ngerti yo. Mangga darayu mangga. Tena deblang. Ayu dewe. Mumbluk dewe. Sembang dewe. Blenu dewe. Tung gentah-gentung. Sing blenu apane? Lah bocah kok. Lah yo. Mbak akeh lah rada teh wek MDW. Sopo? Dak. Entuk tak. Nyapunten lho ndar ayu nggih, cocok sak wetak wis. Dik.